Bali ngaturake panuwun. Panglimbang 5 menit dina Ngapaing tanggal 12 Oktober tahun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 17 ayat 11 tekan ayat 19. Ana ing pahargyan Ekaristi iki awake dhewe padha kaajak nyengkuyung kajate sawijining sedulur kang ngaturake puji panuwun pring Gusti Allah awit kinabule donga 9 dina sempulur novena Ibu Kenya Maria. Awit donga sempulur mau, anake sedulur kita iki tinampa nyambut gawe ing salah sawijining lembaga pendidikan. Mengkono pratelan Rama Imam sadurunge ngunjukake donga pambuka pahargyan Ekaristi. Asring makaping-kaping aku ngrungokake pratelan saemper saben derek misuci. Nanging lagi dina iki aku nembe ngeh alias paham maknane. Yaiku banget prayoga wong bali ngaturake panuwun mring Gusti sakwise kabul ing donga lan panyuwunan. Harak wong 10 kang lara budhuk mau wis padha resik to. Njur eneng endi sing sanga? Apa ora ana ing antarane wong-wong mau sing bali ngluhurake Allah Pangeran kejaba wong manca iki? Pangandika dalem Gusti Yesus nanggapi sowan sumujute wong Samaria saperlu ngunjukake atur panuwun sakwise panyuwunane kanggo resik saka lara budhuke kinabul. Nadyan kaanggep wong kafir dening wong Yahudi, pranyata wong Samaria iki banget ing andhap asor. Dheweke ngerti apa kang kudu katindakake rikala panyuwunane kanggo resik kinabul, atur panuwun. Dheweke ngerti menawa Gusti Allah makarya liwat Gusti Yesus. Mula wong Samaria iki ngluhurake Allah kang wis ngrumentahake kasarasan liwat Gusti Yesus. Tumindake wong Samaria iki ndodhok atiku. Pranyata aku ora luwih becik saka wong Samaria kang kaanggep kafir iki. Lah piye saben mangsa, saben dina, saben wektu, kepara saben unjal ambegan, aku nampa sih kanugrahan dalem Gusti kang luber turah-turah. Ananging wales atur panuwunku marang panjenengane sajak banget ing ora prayoga, kepara malah luwih asring lali. Aku ngrasakake kabecikan, kasarasan lan berkah-berkah liya kang sinengker ing prastawa padinan, luwih minangka sawijining prastawa rutin kang pancen kudu dumadi kaya mengkono. Saengga ora sadar menawa kabeh mau mujudake sih kanugrahan saka Gusti kang maha welas lan asih. Kadangkala mligine rikala awak lagi lumrah lan sayah sakwise sedina muput nindakake maneka panggawean, aku yo ora eling sembayang ngunjukake atur panuwun marang Gusti sadurunge mapan turu. Aku langsung nguncalake awak ana amben kang kasusul swara senggar senggur ngorok awit saking sayahku. Aku jan ora luwih becik tinimbang wong Samaria kang bali suwan Gusti Yesus ngaturake panuwun marang panjenengane sakwise antuk berkah kasarasan. Para tresna pelem kinasih marang warga pasaman suci ing Tesalonika, Santo Paulus meling mawanti-wanti, tansah padha bungao, aja kendhat anggonmu padha ndedonga, padha ngunjukna panuwun ing sabarang kang tinemu, awit iku kang kakersakake Gusti Allah ana ing Kristus Yesus tumrap kowe. Monggo sami kapirsani serat kapisan dumateng umat Tesalonika saking Santo Paulus bab 5 ayat 16 tekan ayat 18. Pancen banget prayoga tansah ngunjukake atur panuwun mring Gusti ing samubarang kahanan amrih ora kapaidu mring Gusti.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Hyang Rama Hyang Putra duwen Hyang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit lumantar tiyang Samaria ingkang andhap asor kaingetaken kangge dados tiyang dalem ingkang mangertos atur panuwun mring kasaenanipun asanes langkung-langkung mring sih kasaenan dalem. Amin. Kunjung asma dalem Hyang Rama Hyang Putra duwen Hyang Roh Suci. Amin.